Bapak Ibu, poro kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, poro romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK, channel Romo Kris PR menika. Mugi-mugi, lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil, kulo panjenengan sansaya saged mbangun iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Mirungganipun kados pundi kula panjenengan saged bangun gesang linandhesan sabdo-sabdo dalam Gusti lan tuntutaning Injil. Nah menika ingkang mbok menawi boten gampil lan kula panjenengan kedah ngakeni bilih gesang selaras kalian sabdo-sabdo dalam menika estu awrat. Awit tuntutaning sabdo dalam utawi tuntutaning Injil kadangkala mboten saged dinalar utawi kadangkala mboten selaras kalian adat kebiasaane awake dhewe. Langkung-langkung ing babakan cak-cakane nggih awake dhewe mbok menawa paham ngerti kados pundi anggering katresnan. Tresnanono Gusti Allahmu, tresnanono pepadamu kaya tresnani awakmu dhewe. Kula panjenengan mesti pirsa. Ananging kadangkala cak-cakanipun wonten ing gesang sesarengan boten gampil. Awake dhewe ya ing tengahing pandemi menika anggone tresnani Gusti Allah kadangkala nggih kathah alanganipun. Mbok menawi wonten ing paroki-paroki sampun dipun bikak malih misa mingguan. Ning tasih kathah umat ingkang ajrih utawi amarga jawah dilalah terus arep misa yo awang-awangen mending kemulan meneh. Nah menika contoh bilih nresnani Gusti sawetahipun kadangkala nggih nimbang-nimbang kawontenan nek udan yo terus ora tindak gereja yen awake wis lungkrah kesel ngantuk terus yo ora sido sembayang yen wis ngelih banget terus yo lali anggone sembayang sak durunge dahar menapa dene sak sampunipun dahar. Semanten ugi nresnani sesami. Kebiasaane awake dhewe minimal kula luwih gampang nresnani wong sing apik marang awake dhewe tinimbang nresnani wong sing ora seneng karo awake dhewe. Apa meneh nresnani wong sing tau nglarani awake dhewe. Lah wong nresnani sisian sing jarine wis milih dhewe, wis kenal, wis cocok, wis sreg. Ning ya kadangkala anggone tresnani mboten gampil. Nek wis padu, beda pendapat, ana masalah kadangkala katresnani mbuh dolan nang endi? Kaya-kaya ora ana katresnan. Nah menika conto-conto kados pundi tuntutan Injil menika mboten gampil cak-cakanipun wonten ing gesang kula panjenengan. Mila kanthi wulan kitab suci nasional menika kula panjenengan kaajak kados pundi sansaya caket rumaket kalian sabdo-sabdo dalem saengga kanthi awake dhewe ngulinakake srawung kalian kitab suci srawung kalian sabdo-sabdo dalem lajeng awake dhewe ya tresna marang sabdo-sabdo dalem lan kanthi tenanan wani nglabuhi sabdo-sabdo dalem saengga estu nyata ana ing uripe awake dhewe. Kenging menapa kula matur mekaten. Waosan Injil dinten menika estu ngetingalake kados pundi Gusti Yesus ngersakaken para murid dalem supados gesang mitrat sabdo dalem. Lan ingkang dados sabdo dalem menika estu mboten gampil dicakake. Awit menapa ingkang dados kersa dalem menika beda karo sing biasane awake dhewe tindakake. Nah, menapa sabdo dalem Gusti ingkang boten gampil cak-cakanipun menika? Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika
kapetik saking Injil Lukas bab 6 ayat 27 ngantos dumugi 38. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono, Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mangkene. Kowe sing padha ngrungokake aku dak kandhani. Tresnanono mungsuh-mungsuhmu, becik ana sing sengit marang kowe. Pujekno becik sing mujekake Allah marang kowe lan sembayangno sing ala-ala kowe. Yen pipimu ditapuk, ulungno sing sasisih pisan. Yen sandanganmu dijaluk, aja awel ngulungake rangkepanmu. Wong sing jejaluk weneh ana. Lan aja njaluk bali barangmu sing dijupuk wong liya. Sing kok jaluk tumanduk marang awakmu, tindakno uga marang wong liya. Yen kowe mung tresnani sing tresno marang kowe, banjur apa jasamu? Dalasan wong dosa ya tresno marang wong sing tresnani dheweke. Lan yen kowe mbeciki wong sing mbeciki kowe, banjur apa jasamu? Wong dosa wae ya tumindak mangkono. Lan yen kowe nyilihake barang sing kena kok arep-arep bali, banjur apa jasamu? Wong dosa ya ngutangi wong dosa lan njaluk bali sing padha. Nanging kowe mungsuh-mungsuhmu tresnanono, beciono lan siliono tanpa ngarep-arep apa-apa. Ing tembe ganjaranmu bakal gedhe lan kowe dadi putraning Yang Maha Luhur. Awit panjenengane iku tansah sae marang wong sing ora ngerti ing panarima lan wong ala. Mula dipadha ambek welas kaya dene ramamu anggene ambek welas. Aja ngadili lan kowe ya ora bakal diadili. Aja netepake salah ing liyan lan kowe ya ora bakal ditetepake salahmu. Ngapura lan kowe ya bakal genti diapura. Weweo lan kowe ya bakal genti diwenehi. Takeran sing bener madhet lan dienet-enet nganti luber bakal disuntakake ing pangkonmu. Awit takeran sing kok enggo ngukur iku sing kanggo ngukur kowe. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil kanthi cetha paring sabdo dalem Gusti Yesus dumateng para murid. Kados pundi para murid anggenipun bangun gesang supados tansah dados putraning Yang Maha Luhur. Mila supados kula panjenengan saged dados murid dalem Gusti ingkang ugi dados putra-putraning Yang Maha Luhur. Awake dhewe ya kudu nindakake menapa ingkang dados sabdo dalem Gusti. Awit lumantar sabdo dalem Gusti, awake dhewe bisa mangertos ingkang dados karsa dalem Gusti. Gusti ngersake apa tumraping uripe awake dhewe. Lan mirungganipun lumantar sabdo dalem ing dinten menika, kados pundi awake dhewe mbangun relasi tumraping tiyang sanes. Jejering murid ingkang gadah gegayuhan dadi putraning Yang Maha Luhur. Lan kanthi cetha Gusti Yesus paring sabdo,
kowe sing padha ngrungokake aku dak kandhani. Nah, menika ingkang sepisan. Yen awake dhewe dadi murid dalem Gusti, awake dhewe ngrungokake Gusti Yesus. Ora mung krungu, ning ngrungokake. Yen ngrungokake berarti terus awake dhewe nganakake owah-owahaning urip. Kados yen Bapak Ibu ngandani para putra menika ngrungokake yen terus berubah. Nah, awake dhewe uga makaten. Menapa ingkang dados sabdo dalem Gusti? Tresnanono mungsuh-mungsuhmu. Beci ana sing sengit marang kowe, pujekno becik sing mujekake ala marang kowe, sembayangno sing ala-ala kowe. Nah, menika sikap sing sepisanan. Mila yen awake dhewe wis biasa tresnani sing tresnani awake dhewe, tresnani sing apik marang awake dhewe, tresnani sing kerep njajake awake dhewe, nah menika tasih kirang. Awake dhewe kudu bisa tresnani sing dadi mungsuhe awake dhewe, sing elek marang awake dhewe, sing nyengiti awake dhewe. Mila kula aturaken kala wau ora gampang. Amarga nggih kula piyambak ugi tetep berjuang dadi rama, dadi gembala umat, kudu nresnani kabeh umat minimal meteran. Kabeh umat direngkuh mbuh sing sugih, sing ora duwe, sing apik, sing ora apik, sing aktif, sing ora aktif, kabeh kudu direngkuh. Nah, semangat ingkang dipun bangun injih menika yen pipimu ditapuk ulungna sing sasisih pisan. Yen sandanganmu dijaluk, ojo owel ngulungake rangkepanmu. Menika dados pralambang bilih awake dhewe kudu duwe ati sing jembar, duwe semangat sing makantar-kantar, duwe kesabaran sing dawa. Lan langkung-langkung awake dhewe kudu mbrantas sing jenenge kebiasaan do udes. Aku tumindak apik yen wong liya apik. Aku yo gelem apik yen wong liya ngapiki aku. Nah, menika kebiasaane awake dhewe. Mila yen awake dhewe dilarani, mesti neng ati tuwuh rasa dendam. Aku kudu bales. Ingkang kaping kalih, wong sing njejaluk weneh ana, lan aja njaluk bali barangmu sing dijupuk wong liya. Nah, kados pundi awake dhewe duweni manah sing tansah tulus ikhlas. Yen awake dhewe wis wani cecaos, ora usah terus diungkit-ungkit. Yen ana wong utang, ya wis semangate awake dhewe ora ngutangi, ora nyilihi ning menehi. Supados menapa yen dilalah suatu saat sing nyilih kuwi lali utawa ngelali, sing nyilih kuwi ora bisa mbaleke, awake dhewe ora rumangsa gelo. Mergane wiwit awal awake dhewe nduweni semangat menehi weweh. Yo saiklase umpamane wonten tiyang sing njaluk 10 yuta ning awake dhewe ikhlase mung sak yuta, yo wis nyota utangi sak yuta, ning atine awake dhewe omong tak wenehi sak yuta. Gusti paring pemut, yen kowe mung tresnani sing tresno marang kowe, banjur apa jasamu? Yen kowe mbeciki wong sing mbeciki kowe, banjur apa jasamu? Nah, Gusti paring pemut, yen awake dhewe mung tresnani wong sing tresnani awake dhewe, mbeciki wong sing mbeciki awake dhewe, kuwi impas, ora ana saldone. Yen awake dhewe nabung kabecikan amarga wong liya becik marang awake dhewe, yen awake dhewe nabung katresnan amarga wong liya tresnani awake dhewe, ora ana saldo. Bak bu, mila awake dhewe terus ora duwe sangu kanggo munggah swarga. Yen mati ya wis bak bu ning alam donya. Mila Gusti Yesus ugi paring pitedah dumateng kula panjenengan jejering murid. Kados pundi nggadahi manah sing ambek welas lan bangun gesang sing harmonis. Dipodo ambek welas kaya dene ramamu anggene ambek welas. Aja ngadili lan kowe ya ora bakal diadili. Nah, menika sikaping gesang ingkang kedah kula panjenengan bangun. Awit ukuran sing awake dhewe enggo nyawang wong liya,
nyawang kahanan kuwi sing bakal ditepakake marang awake dhewe. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, mugi-mugi lumantar tuntunan dalem Gusti ing dinten menika, awake dhewe sansaya saged mbangun sikaping gesang ingkang langkung wicaksana. Supados kanthi mekaten, kula panjenengan tansah pantes dados putra-putraning Allah. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.